Monggo kita sengger pangibadah ulang paseksi lan pelatusan menika. Srana musik ing salting manah kita mekaten. Sang Yewa ingkang nitahaken langit akalian bumi menika dados tuping pitulungan kita. Saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek. Amin. Katuran lenggah. Pasamuan kinasih, wanci menika kita lebet ing ulang paseksi lan pelatusan. Paseksi lan pelatusan menika dados timbalaning gesang kita. Monggo kita ngucap syukur awit timbalan menika srana ngluhuraken asmanipun Gusti saking pepujen KPKA 3.1 padha ingkang sepindhah lan kaping kalih pinujiya Allah. Oh
Para kekasihipun Gusti ingkang kinasihan, kita badhe nampi timbalan bab angger-angering katresnan. Dene timbalan bab angger katresnan enjang menika kalau pendetaken saking pangandikanipun Gusti Lukas 11 ayat 20 dumugi ayat ingkang kaping 28. Kita tampi minangka dawuh timbalan bab angger-angger katresnan. Ing sawijining dina ana ahli Taurat ngadeg sumedya nyoba marang Yesus ature, "Guru, menapa ingkang kedah kula lampahi supados saged angsal gesang langgeng?" Paring wangsulan Yesus, "Kang katulis ing Taurat kepriye? Apa kang kok waca ing kono?" Atur wangsalane wong iku, "Kowe tresnaha marang Pangeran Allahmu kalawan gumolong ing atimu, kalawan gumolong ing nyawamu sarta kalawan gumolong ing kekuatanmu. Apa dene kalawan gumolong ing butimu, lan tresnaha marang sapepadamu dikaya marang awakmu dhewe." Pangandikane Yesus marang wong mau, "Wangsulanmu iku bener. Iku lakonana, temah kowe bakal urip." Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, nalika kita maos so ngraosaken pangandikanipun Gusti, inggih wonten ing dawuh timbalan bab katresnan menika saestu nyata menawi kula lan panjenengan menika manungsa ingkang dosa, manungsa ingkang dereng saged nindakaken kados ingkang dipun dawuhaken Gusti tumrap kula lan panjenengan. Mila monggo Bapak Ibu, awit krana dosa kula lan panjenengan, kita sowan wonten ngarsanipun Gusti, kita nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun Gusti kanthi pamratobat. Kita nelangsani, kita beto panongso kita kanthi pujen wonten ngarsanipun Gusti lumantar kidung pasamuan Kristen anyar 50 sekawan. Kita pujaken padha sepisan kalajengaken padha ingkang angka kalih. Nyuwun aksama. Oh
Para kekasihipun Gusti ingkang kinasihan, nalika kita saestu urun mratobat lan kanthi saestu ugi ngakeni dosa-dosa kita, ing samangkih Gusti mboten badhe paring paukuman tumrap kula lan panjenengan. Katitik Gusti tansah badhe nuntun lampah kula lan panjenengan. Kita tampi pawartosih rahmat saking Gusti lumantar pangandikanipun Gusti wonten ing Lukas bab sekawan ayat 18 dumugi ayat ingkang kaping 19 kita tampi minangka pawartosih rahmat saking Gusti. Lukas pasal 4 ayat 18 sampai ayat yang ke-19 kita terima. Firman ini, demikian firman Tuhan. Rohe Pangeran ana ing aku, awit panjenengane wis njebati aku. Kadhawuhan martakake kabar becik marang wong-wong miskin, lan panjenengane wis ngutus aku supaya martakake luare para tawanan sarta pulihing pandelenge para wong wuta, ngluwari wong-wong kang katindes, ngundangake yen taun rahmate Pangeran wis tumapak. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasihan wonten ing Gusti, semoga kita tampi parwatosih rahmat menika lan kita sowan wonten ngarsanipun Gusti wonten ing pandonga. Duh Yewah Allah sesembahan kawula, inggih paduka ingkang tansah kawula sembah kawula puji wonten asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Pamuji syukur tansah kunjuk Gusti awit pangrimating gesang paduka wonten ing gesang kawula. Saestu kawula rasaken ageng sanget pangripat paduka Gusti ngantos ing wekdal menika kawula sae ingkang caket sae ingkang tebih sami paduka tunggilaken wonten ing griya pamujan menika kanthi kepaing kabingahan saha katentreman. Temtu sedaya menika mboten krana kapinteran kawula, temtu sedaya menika mboten karena kegagahan kawula, nanging kawula pitados bilih menika sedaya anggih awit katresnan paduka ingkang paduka paringaken tumrap gesang kawula sami. Mila Gusti enjang menika kawula sami ngunjukaken pamatur nuwun pinujiya asma paduka Gusti langgeng wonten ing saklami-laminipun. Salajengipun Gusti, sekedap bali kalau sami badhe lumebet wonten ing pangibadah enjang menika. Monggo Gusti paduka kersa rawuh wonten ing satengah-tengah kawula. Paduka madangi manah pikir batos kawula, paduka nyucikaken manah pikir batos kawula supados saestu kawula saged sami lumebet wonten ing pangibadah menika kanthi tentrem rahayu. Gusti, kawula ndedonga kangge sedherek kawula ingkang ing wekdal menika dereng saged sami sowan marang sesarengan kawula ingkang tasih wonten ing lampah. Monggo Gusti paduka ingkang badhe nuntun sedherek kawula supados ing samangke saged dumugi griya pamujan menika kanthi kepaing katentreman saha kawilujengan. Semanten ugi Gusti kawula ndedonga kangge sedherek kawula ingkang ing wekdal menika nembe kepambeng wonten ing ruwet rentenging gesang, sae wonten ing bab ekonomi, sae wonten ing bab keuangan, sae wonten ing bab maneka warni perkawis ingkang kasandang. Monggo Gusti paduka mirsani kanthi kepaing kawelasan. Paduka ingkang kawula pitadosi minangka juru solusi, paduka campur asta, paduka berkahi sedaya pergumulan sedherek kawula menika supados ing sak mangke saestu sedherek kawula pikantuk pitulungan saking paduka saengga sedherek kawula saged ngraosaken bingah malih wonten ing gesangipun. Sara khusus kawula ndedonga kangge sedherek kawula ingkang
ing wekdal menika nembe nandhang sakit penyakit. Menapa to sakit penyakit ingkang kasandang Gusti, asta paduka ingkang kepaing panguwas paduka tungkulaken supados kawula ing samangke ingkang nembe nandhang sakit saged kapulihaken dipun paringi saras malih. Awit kalau pitados bilih paduka menika minangka doktering para dokter, tabibing para tabib, lan kalau pitadosi panguwas paduka wonten asma dalem Gusti Yesus Kristus saestu kagungan panguwas ingkang itapi-tapi. Mila saestu kalau pasrahaken pemulihan kesarasan sedherek kawula wonten ing ngarsa paduka Bapak Pendeta Adi. Sedherek kawula sanesipun monggo paduka ingkang badhe nyarasaken kanthi sampurna. Gusti, kawula tansah ndedonga kangge anak-anak kawula ingkang tasih wonten ing bangku pasinaon saking tataran paling andhap dumugi pawiyatan inggil. Monggo Gusti paduka ingkang badhe tansah campur asta maringi berkah kawicaksanan, kapinteran, kaprigelan saengga anak-anak kawula sakmangke saestu saged ginakaken wekdal menika kanthi sak sae-saenipun lan ing samangke menapa ingkang dados cita-citanipun saged kagayuh. Kalugitan sandedonga Gusti kangge para tiyang sepuh ingkang paduka agem kangge sarana berkat menika katampi lumantar brayat-brayat. Paduka berkahi sedaya pedamelan ingkang dipun tindakaken dening para tiyang sepuh. Sae ingkang tetanen, sae ingkang dedagangan, sae ingkang wiraswasta, sae ingkang dados ASN, pegawai negeri, Polri lan TNI. Menapa ingkang dipun tindakaken menika saestu Gusti lumantar pedamelan menika berkah paduka badhe kababar. Sugeng menapa ingkang dados kebetahanipun tumrap brayat-brayat kagungan paduka menika sae ingkang alit menapa dene ingkang ageng saged kacekapan inggih saking kamirahan paduka. Gusti kawula tansah enget kangge para sesepuh kawula ingkang wonten ing gereja kawula ing mriki sae ingkang saged tetunggilan menapa dene ingkang boten saged tetunggilan kalian kawula inggih karana karingkianing badan. Paduka piyambak ingkang badhe campur asta, paduka piyambak ingkang badhe berkahi wonten ing gesang kasepuhanipun supados wonten ing gesang kasepuhanipun menika saged sumende lan pasrah ngoyot dhateng paduka saengga katentreman karaharjan tansah dipun tampi dening para kasepuhan kawula. Semanten ugi Gusti kalugi tansah ndedonga kangge sedaya peladosan ingkang katindakaken wonten ing gereja ing mriki. Sae ingkang dipun tindakaken dening para majelis ing pasamuan menapa dene para komisi panitia aktivis lan sanes-sanesipun. Monggo Gusti paduka ingkang badhe paring berkah kawicaksanan kesagetan saengga menapa ingkang sampun karancang sakmangke saestu ndadosaken kaluhuran asma paduka jembaripun kraton paduka. Gusti kalugi tansah ndedonga kangge bangsa negari kawula. Monggo Gusti paduka tansah maringi kawicaksanan kesagetan tumrap para pemimpining bangsa negari kawula supados anggenipun gulawentah bangsa negari kawula menika saestu adhedhasar ajrih asih dhateng paduka supados menapa ingkang dados cita-cita bangsa negari kawula saged kaleksanan inggih awit saking kamirahan paduka. Sepisan malih Gusti kalau pasrahaken pangibadah menika saking purwa madya dumugi wusana wonten ing pangreh pangreksa paduka tinebena kawula sedaya saking sakit penyakit panggoda belahi supados ing samangke kawula saged nampi pangibadah menika lan kalau unjukaken wonten ing ngarsa paduka minangka persembahan ingkang arum. Semanten ugi Gusti ing samangke kalugi badhe nampeni pambujana suci ingkang ing samangke saged damel segering iman kapitadosan kawula lan kegiatan tumrap iman kawula. Mila monggo Gusti paduka ingkang badhe berkahi. Sedayanipun Gusti namung kalau unjukaken wonten ing setunggal asma inggih Gusti kawula
Yesus Kristus ingkang kula pitadosi minangka juru wilujeng gesang kawula. Amin. Pasamuan kinasih, wujuding berkahipun Gusti ingkang gesang ing gesang kita temtu marupi-rupi kegiatan, kesarasan, kacekapan. Mila timbalanipun Gusti ing Ibrani 13 ayat 16 mekaten. Sarta aja lali nindakake kabecikan, jalaran iya kurban-kurban mengkono iku kang dadekake keparenge Gusti Allah. Sumangga kita ngaturaken panuwun srana saos pisungsung kairing KPKA 100 gangsal padha ingkang sepindah lan kaping kalih jatining katresnan. Lamun kula anglampahi tindak luhur mulya ingin tanpa tresno yakti muspro tanpa hina tresno lelape sesami nulat tindake Gusti kula winulango tresno trusing ati kinulodo tindake Gusti. Tresnan lirgo pendenakan kula winulango tansah lampah tresno lelape sesami nulat tindake Gusti kula trusing ati ngenulodo tindake Gusti. Pasamuan akaturan jumeneng kita aturaken pisungsung wonten ngarsanipun Gusti. Kanthi andhap asoring manah lan kepaing pamatur nuwun Gusti kala sowan malih wonten ing ngarsa paduka. Gusti inggih awit berkah-berkah paduka ingkang tansah kababar wonten ing gesang kawula. Enjang menika minangka gempilaning berkah kalau sami ngempalaken pisungsung. Monggo Gusti pisungsung ingkang sampun kakempalaken menika paduka piyambak ingkang badhe nyucikaken supados lumantar arta pisungsung menika asma paduka kaluraken kraton paduka kajembaraken. Sedherek kawula ingkang paduka piji ngrimati arta pisungsung menika Gusti, paduka piyambak ingkang panjenengan kalian roh hikmat supados menapa ingkang katindakaken selaras kalian karsa paduka. Semanten ugi Gusti, menawi sekedap malih kalau sami badhe nampeni sabda pangandika paduka minangka tekening gesang kawula. Monggo Gusti paduka kersa nyucikaken manah pikir lan patos kawula sami. Supados saestu lumantar pangandika menika saged kawula tampi minangka berkahing
gesang kawula. Abdi paduka ingkang paduka piji nglantaraken sabda pangandika menika, paduka piyambak ingkang parinjang kepikiran roh hikmat, kawicaksanan, kekendelan, kesarasan supados saestu namung kaluhuran asma paduka ingkang saged kawedhar. Monggo Gusti kawula aturi paduka ngendika, kawula sedaya sumadyo mirengaken wonten asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus kepareng kawula ndedonga. Amin. Pasamuan katuran pinarak malih. Bapak Ibu, pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, monggo kita cawisaken kitab suci lan kita bikak sareng-sareng pangandikanipun Gusti enjang menika. Pangandikanipun Gusti enjang menika kita pendhetaken saking Injil Matius bab 9. Injil Matius bab 9 ayat 9 dumugi ayat ingkang kaping 13. Kalajengaken malih Injil Matius bab 9 ayat 18 dumugi ayat ingkang kaping 26. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, Injil Matius bab 9 ayat 9 dumugi ayat ingkang kaping 13 ing mriki dipun paringi judul perikop Yesus nimbali Matius juru narik pajak. Sawise Yesus jengkar saka ing kono banjur pirsa wong kang jenenge Matius linggih ing pabeyan iku nuli dipangandikani, "Melu aku." Matius banjur ngadeg lan nderekake panjenengane. Kacarita nalika Yesus lenggah dahar ana ing omahe, ana juru narik pajak akeh lan wong-wong dosa kang padha teka nderek dahar kelawan Yesus dalah para sekabate. Bareng wong Farisi weruh kang mangkono iku banjur kandha marang para sekabate, "Ya gene gurumu kok mangan bebarengan karo juru narik pajak lan wong dosa." Yesus midanget nuli ngandika, "Wong waras iku ora butuh dokter, sing butuh iku wong sing lara." Wis padha sumingkira, padha sinau mangerti isining pangandika kang surasane, kang sun kersakake iku dudu kurban nanging kawelasan, sebab tekaku iki ora ngundang wong mursid nanging wong dosa. Kalajengaken pangandikanipun Gusti wonten ing Matius 9 ayat 18 dumugi ayat ingkang kaping 26. Ing mriku ugi dipun paringi judul parikop Yesus nyarasake wong wadon kang lara ngrajak getih lan nguripake maneh bocah kang mati. Sajroning Yesus ngendika mangkono iku nuli ana leluhuring papan pangibadah kan mark sujud lan matur, "Anak kawula estri saweke mawon tilar donya, ewa semanten mugi paduka kersa rawuh sa numpangi asta, tentu badhe gesang malih." Yesus banjur jumeneng sarta tedhak bebarengan karo lurah mau kanthi para sekabate. Nalika iku wong wadon kang lara ngrajak getih wus 12 taun lawase kang nyedhaki panjenengane saka ing mburi lan demek gembyoking jubahe. Amarga duwe usik mangkene, angger aku bisa ndemek jubahe mesti waras. Nanging Yesus banjur minger mirsani wong madon iku mau sarta ngendika,
ditetek ati mungger pracayamu kang mitulungi kowe. Wiwit ing nalika iku wong wadon mau dadi waras. Bareng Yesus rawuh ing omahe lurahe mau sarta pirsa panyuling lan wong golongan kang padha ribut, banjur ngendika, "Wis padha sumingkira, bocahe ora mati, mung lagi turu." Nanging wong-wong padha geguyu panjenengane. Sawise wong golongan iku padha sumingkir, panjenengane nuli mebet sarta ngasta tangane bocah. Bocahe banjur tangi. Pawartane lelakon iku banjur sumebar ing satanah kono kabeh. Bapak Ibu pasamuanipun Gusti ingkang kinasih, ingkang rahayu, inggih kula lan panjenengan ingkang tansah maos pangandikanipun Gusti lan migatosaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Pasamuan ingkang kinasih, Shalom. Puji Gusti, saderengipun kita lumebet wonten ing khotbah Bapak Ibu, badhe wonten pisungsungkur. Pisungsungkur ingkang sepisan mangke saking kelompok KWD. Mila wekdal lan panggenan kawula aturaken.
Bapak Ibu, monggo kita paring ngeplus pisan malih kagem ibu-ibu KWD. Nggih. Pepujen ingkang indah, sing pracaya bakale mlebu swarga. Amin Bapak Ibu. Nggih, puji Gusti. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti. Tema enjang menika nggih menika bebadan Kristen minangka pirantos peladosing gereja. Bapak Ibu, minggu menika kita lumebet wonten ing wulan Kespel. Mila Bapak Ibu, kita badhe ngegilut, kita badhe sinau pangandikanipun Gusti enjang menika. Lan bebadan Kristen minangka pirantos peladosing gereja menika ugi menika mujudaken tema ingkang dipun rancang dening LPP Sinode lumebet wonten ing wulan kesaksian lan pelayanan. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti saben taun lan saben akhir tahun tumrapipun gereja semanten ugi gereja GKJ Ngadirjo mesti ndamel setunggaling evaluasi utawi laporan pertanggungjawaban kangge sedaya peladosan ingkang sampun katindakaken taun ingkang sampun dipun lampahi. Perkawis menika mujudaken hal utawi setunggaling prastawa ingkang limrah menawi setunggaling gereja menika ndamel laporan pertanggungjawaban lan evaluasi. Semanten ugi mboten namung pertanggungjawaban lan evaluasi, taun saklajengipun ugi ngrancang kagem peladosan taun saklajengipun. Lan menika sampun limrah dipun tindakaken dening gereja-gereja wonten ing aras klasis menapa wonten ing aras sinoda. Bapak Ibu mboten namung mandheg wonten ing pertanggungjawaban kemawon, gereja ugi ndamel setunggaling rencana anggaran lan rencana kegiatan saklajengipun. Mila saben gereja ugi ngrancang ingkang dipun nameni RAPBG. Awit ing menika damel setunggaling rol utawi acuan kangge nindakaken ayahan peladosan saklajengipun, termasuk ugi skala prioritas ingkang kedah dipun tindakaken dening gereja. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, lumantar badan pengurus tertinggi suatu denominasi gereja utawi sinode, kita ugi saged nindakaken peladosan-peladosan ingkang sampun dipun tindakaken. Kadosta peladosan utawi wonten ing yayasan-yayasan ingkang dipun bentuk, ingkang tujuan lan ancasipun nggih menika badhe nindakaken peladosan kasih utawi peladosan katresnan lan ugi peladosan sosial. Mila menawi jaman rumiyin Bapak Ibu kathah gereja-gereja ingkang damel setunggaling yayasan. Sae menika sekolahan, sae menika yayasan sosial kados dene panti-panti lan sanesipun semanten ugi menika ugi dipun tindakaken dening sinode minangka pengurus tertinggi denominasi gereja Protestan. Mila menawi sinode menika minangka wujud patunggaling gereja-gereja menika nggadhahi yayasan-yayasan ingkang bergerak wonten ing bidang kesehatan kados dene Yakum, Ngestiwalaya, Sinar Kasih, lajeng ugi gereja-gereja sanesipun. Semanten ugi Bapak Ibu pasamuan lumantar yayasan-yayasan menika ugi
Sinode ugi ndamel setunggaling yayasan-yayasan kados dene yayasan-yayasan ingkang dipun wujudaken nggih menika kados dene wonten ing bergerak wonten ing pendidikan, sekolah-sekolah Kristen, menapa dene wonten ing bidang sosial kados dene Yayasan Kemakmuran Rejeki Salatiga, Yayasan Trukajaya ing Salatiga, Yayasan Sosial Kristen Salib Putih wonten ing Salatiga lan sanes-sanesipun. Tentu ing menika sedaya nggadahi ancas tujuan inggih menika mujudaken yayasan-yayasan ingkang badhe dipun paringaken kangge peladosan. Awit Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, estunipun gereja menika nggadahi kalih makna ingkang boten saged dipun pisahaken. Dene makna ingkang sepisan nggih menika gereja menika sebagai umat. Tetes gereja menika mboten gedung, ananging gereja ing mriki menika minangka pasamuan. Wonten ing konsep teologi gereja, bilih gereja menika mboten namung bangunan fisik, nanging kempalan uti persekutuan tiang-tiang ingkang pitados dhateng Gusti Yesus lan mitadosaken gesangipun dhateng Gusti Yesus. Menika definisi gereja ingkang sepisan. Salajengipun menika ugi boten saged dipun pisahaken bilih gereja ugi mujudaken setunggaling institusi utawi organisasi. Mila ing mriki Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, estunipun gereja menika ugi nggadahi tigang tugas pokok utawi 3 tugas timbalan gereja ingkang dipun sebat ingkang sepisan nggih menika koinonia utawi patunggilan persekutuan ingkang tujuanipun inggih menika membangun kebersamaan dan persaudaraan antar jemaat supados ing sakmangkih menika sedaya saged saling menguatkan. Menika kacetha menika ingkang dasari nggih menika wonten ing Ibrani 12 ayat 21 dumugi ayat ingkang kaping 20. Tugas panggilan gereja Trimunus inggih menika koinonia patunggilan. Mila Bapak Ibu pasamuan, patunggilan persekutuan menika minangka wujud ingkang penting tumrap gereja. Lajeng ingkang angka kalih inggih menika marturia. Inggih menika kesaksian pemberitaan Injil, martosaken kabar kabingahan, kabar kawilujengan. Lumantar menapa Bapak Ibu kesaksian gesang kula lan panjenengan wonten ing saben dinten. Menika kacetha wonten ing Matius 28 ayat ingkang kaping 19 ingkang kita tampi minangka amanat agung. Inggih menika bab pemuridan. Bab kesaksian keteladanan hidup kita sehari-hari, marturia. Lajeng ingkang angka 3 Bapak Ibu inggih menika diakonia. Diakonia menika mujudaken pelayanan kasih. Inggih menika memberikan pertolongan nyata, paring pitulungan ingkang nyata tumrap sedaya tiyang ingkang betahaken, malah kepara tiyang-tiyang ingkang terpinggirkan. Kados dene tiyang ingkang miskin, tiyang ingkang tertindas, ingkang boten memandang latar belakang. Menika ingkang dipun sebat Trimunus
3 tugas panggilan gereja. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, estunipun waosan kita enjang menika wonten 3 waosan Bapak Ibu. Ingkang sepisan mangke saged dipun waos wonten ing dalem menika wonten ing Hosea gangsal ayat gangsal welas, lajeng Hosea 6 ayat ingkang 6 menika waosan ingkang sepisan. Waosan ingkang angka kalih inggih menika wonten ing Roma sekawan ayat 13 dumugi ayat ingkang kaping 20. Lajeng waosan ingkang pungkasan inggih menika waosan ingkang kula panjenengan waos sareng-sareng inggih menika wonten ing Matius 9 ayat 9 dumugi 13 kalajengaken ayat 18 dumugi ayat ingkang kaping 26. Bapak Ibu saking 3 waosan menika wonten sunggaling benang merah utawi hubungan antaraning waosan sepisan, waosan kaping kalih lan waosan kaping 3. Benang merah saking pangandikanipun Gusti inggih menika dinten menika estunipun menika Gusti badhe menggarisbawahi visinipun Gusti Allah inggih menika ngingingi setunggal komunitas utawi tetunggilan ingkang nyawiji wonten ing katresnan, kapitadosan utawi iman lan wonten ing pemulihan. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, menawi kita maos wonten ing Hosea, ing mriku umat estunipun dipun ajak wangsul dhateng Gusti Allah lumantar pamratobat ingkang sejatos. Lajeng menawi kita maos wonten ing Roma, kita menika dipun engetaken bilih ingkang nyatunggilaken umat menika sanes hukum Taurat, nanging iman kapitadosan menika konteksipun ya menika Abraham lan keturunanipun menawi kita maos wonten ing waosan Roma. Lajeng waosan ingkang kaping 3 benang merah ingkang saged kita tampi inggih menika wonten ing Injil Matius menika Gusti Yesus nedahaken bilih sedaya tiyang termasuk tiyang ingkang terpinggirkan menika nggadahi papan wonten dalemipun Gusti. Mila dalemipun Gusti menika boten mujudaken persekutuan utawi mujudaken patunggilan utawi kempalanipun tiyang ingkang sampurna, ananging kosok wangsulipun bilih dalemipun Gusti menika dados tunggaling persekutuan utawi kempalanipun tiyang-tiyang ingkang sami berjuang wonten ing anugrahipun Gusti. Ingkang sami-sami berjuang wonten ing palimirmanipun Gusti. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, Injil Matius 9 ayat 9 dumugi 13 kalajengaken ayat 18 dumugi ayat 36 menika estunipun mratelakaken bilih Gusti Yesus menika kanthi gambaran kamanungsa ingkang endah sanget. Ing mriku panjenenganipun menika nimbali Matius tukang pajak ingkang dipun asingaken. Lajeng ingkang kokok kalih panjenenganipun dahar kalian tiang dosa. Semantugi panjenenganipun ugi nyarasaken tiang estri ingkang estunipun menika ugi ingkang boten dipun anggep. Semanten ugi mboten namung nyarasaken tiyang istri, panjenenganipun ugi nguripaken anakipun kepala dalem pangabekti. Ingkang sedaya pakaranipun Gusti menika nedahaken bilih wismanipun Gusti utawi dalemipun Gusti menika dados papan pangapunten. Bilih wismanipun Gusti utawi dalemipun Gusti menika dados lantaran nuwuhaken pemulihan pangajeng-ajeng ingkang enggal lan ing mriku ugi boten matesi tiang-tiang ingkang dipun pilih kemawon, nanging sedaya tiang ingkang purun mratobat
lan ngakeni Gusti dados juru wilujeng menika sedaya saged pikantuk lumebet wonten dalemipun Gusti. Malah mboten namung menika Bapak Ibu, inggih Gusti piyambak ingkang badhe mbikakaken kori kangge tiyang-tiyang ingkang estunipun dipun singkiraken, tiyang-tiyang isin, tiyang-tiyang ingkang sampun dipun anggep mboten gadhahi pengajeng-ajeng, nanging nalika piyambakipun menika purun sowan Gusti piyambak ingkang badhe mbikakaken kori menika. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti ing jaman sakmangkih Bapak Ibu, Matius ingkang dipun serat wonten ing Injil Matius kala wau, Matius ingkang dados juru narik pajek menika estunipun minangka tiyang ingkang dipun singkiraken awit krana masa lalunipun. Dene tiyang istri ingkang sakit menika ugi ingkang dipun sebat tiyang ingkang swantenipun boten dipun pirengaken. Semanten ugi anak ingkang pejah menika estunipun anak ingkang pengajeng-ajengipun menika sampun boten saged gesang malih. Mokal wong mati bisa urip. Ananging sedaya menika wonten dalemipun Gusti. Sedaya menika saged dipun pulihaken malih. Gusti menika mboten mirsani sinten kita menika. Gusti menika mboten mirsani sinten to masa lalu kita menika. Nanging ing mriki Gusti menika mirsani sinten ingkang purun sowan lan sinten ingkang purun pitados. Pramila Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, lumantar wulan kesaksian lan peladosan menika gereja kedah dados griya ingkang kados mekaten. Griya ingkang kados dipun kersakaken dening Gusti inggih menika gereja dados griyanipun Gusti ingkang tinarbuka. Gereja ingkang saged mujudaken wujud welas asih. Gereja ingkang saged nyarasaken lan boten namung ing babagan karohanen nanging ugi saged nyarasaken wonten ing babagan sosial. Pitakenanipun Bapak Ibu tumrap kula lan panjenengan, menapa kita sagah bangun griya kados ingkang dipun kersakaken Gusti menika? Menapa kita sagah mangun gereja utawi wisma kados ingkang dipun kersakaken? Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, tentu menika pitakenan ingkang boten saged langsung kita jawab. Perlu kita menika merenungkan lan pitaken menapa kita menika sampun pas menawi kita menika dipun anggep minangka putra-putranipun Gusti. Kang mongko ing sasisih kita ningali bilih manungsa-manungsa sakmangkih menika kathah ingkang dipun sebat manungsa-manungsa ingkang serakah. Menawi kita gatosaken nembe-nembe kemawon kita ningali OTT ingkang dipun tindakaken dening oknum-oknum ingkang estunipun menika nggadahi pangwaos kanggih mranata bangsa nanging malah kosok wangsulipun menika nggambaraken bilih manungsa-manungsa menika manungsa ingkang rakus. Mila nalika Gusti ngersakaken menapa kita sagah mangun griya ingkang kados mekaten, inggih menika griya ingkang dipun kersakaken dening Gusti, griya ingkang dipun dasaraken ing pamratobat ingkang sejati, lajeng tembokipun menika boten dipun damel saking tembok ingkang kiyat, saking material-material ingkang awis, nanging ingkang dipun kersakaken dening Gusti menika tembokipun inggih menika tembok saking iman. Lan atapipun utawi gentengipun menika mboten ugi ingkang dipun suwun saking Gusti menika atap ingkang awis, nanging justru kosok wangsulipun inggih menika atapipun atap katresnan saha pangapunten. Menika ingkang dipun kersakaken dening Gusti, boten awujud bangunan ingkang megah,
nanging kosok wangsulipun menika dipun sebat dados papan utawi wisma ingkang saged damel pamratobat ingkang sejati. Tembokipun menika tembok saking iman, atapipun menika saking katresnan lan pangapunten. Menawi menika saged, temtunipun kita pas lan pantes dipun sebat minangka pendherekipun Gusti. Mila wonten ing wulan kespel menika Bapak Ibu, monggo kita sami ndadar diri kita. Sudah pantaskah kita disebut sebagai gereja Tuhan? Bukan gedungnya yang megah, tetapi orang-orang yang ada di dalam gereja itu sendiri. Sugeng mirunaken pangandikanipun Gusti, Gusti berkahi. Amin. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, saderengipun kita sowan malih wonten ngarsanipun Gusti, wonten persembahan kur saking grup kur Gita Rencana. Mila wekdal kalu aturaken.
Mari kita beri aplaus sekali lagi untuk grup tur Gita Rencana. Bapak Ibu, kita tidak perlu khawatir, ternyata ada generasi penerus kita untuk grup tur KWD Gita Rencana yang begitu tampil luar biasa. Bapak Ibu sudah mewakili gereja kita di gereja bermazmur. Mungkin ke depan untuk event-event yang lain bisa ikut ambil bagian. Mari Bapak Ibu, kita satukan hati, kita menghadap kehadirat Tuhan. Gusti, kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka. Matur nuwun Gusti. Paduka sampun ngeparengaken kawula sami. Nampeni sabda pangandika paduka enjang menika ingkang saestu kawula rasaken endah sanget. Sacara mboten langsung menika saestu gigah tumrap iman kawula. Gigah tumrap gereja kawula, persekutuan kawula. Bila estunipun kathah ingkang kedah saged dipun tindakaken tumrap pelatosan-pelatosan menika. Mila monggo Gusti lumantar pangandika menika saestu gigah semangat kawula anggen kawula saged nindakaken ayahan pelatosan menika. Sae wonten ing pelatosan katresnan menapa dene wonten ing pelatosan sosial sanesipun. Kawula saged memaksimalkan potensi ingkang wonten ing pribadi-pribadi kawula kangge langkung ngladosi paduka, ngladosi sesami. Semanten Gusti, samangke kawula ugi badhe nglajengaken wonten ing pambujana suci. Mila sedayanipun Gusti kawula aturaken wonten ing ngarsa paduka. Monggo paduka ingkang badhe mimpin lumantar Bapak Pendeta Adi ingkang samangke badhe miyarsani, paduka ingkang badhe paring panuntun pangreksa supados samangke lumampahing pambujana menika saestu kanthi sae boten wonten alangan setunggal menapa. Milanipun saestu Gusti sanipun namung kula pasrahaken kawula aturaken wonten ing asma paduka inggih Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu katuran jumeneng, kita badhe nginggalaken kapitatosan kita lumantar sahadat 12. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula ingkang kapautaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing tiganggupun mulih munggu malih antipun tiyang pecah lajeng sumengko dhateng ing swarga binarak wonten tenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pecah. Kalau pitados dhateng Roh Suci. Kalau pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta waradin inggih patungganipun para suci. Menapa dene pangampuning dosa, tanganipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan katuran binarak malih. Pradataning pasamuan kasuwun wonten ing papan palenggahan ingkang sampun cinawisan. Pasamuan
ingkang kinasih kagunganipun Gusti Yesus Kristus. Kados ingkang sampun kawartosaken dhateng pasamuan bilih wonten ing pangibadah menika badhe kaladosan sakramen bujana. Sakramen bujana menika sarana kangge ngrimati kapitadosan ingkang kalampahanipun menika kadasaraken wonten ing dawuhipun Gusti Yesus Kristus. Nalika ndungkap Gusti Yesus menika dipun salib, panjenenganipun mundhut roti, sesampunipun saos syukur lajeng nyuwil-nyuwil roti wau saha maringaken roti menika dhateng para sekabat tuwin ngendika, padha tampanana panganen iki badanku. Sesampunipun menika panjenenganipun mundhut tuwung lajeng saos syukur lan maringaken dhateng para sekabat saha ngendika, padha ngombe kabeh saka ing tuwung iki, sebab iki getihku, getih ing prajanjian kang kawutahake kanggo wong akeh murih apuraning dosa. Sakramen bujana ngengetaken tiyang pitados ingkang sepisan panyaliban sedo dalah wungunipun Sang Kristus. Kaping kalih kelenggahanipun tiyang pitados minangka warganing brayatipun Allah. Tuwin ing kaping 3 kasampurnaning kawilujengan ingkang sampun kaprastiyakaken dening Gusti Allah. Menggah ingkang dipun parengaken nderek wonten ing sakramen bujana inggih menika saben tiyang ingkang pitados kabaptis kalebet anak-anak ingkang kacawisaken dening pasamuan kangge nyambut rahmatipun Allah ingkang katandukaken kangge sawetahing brayat. Awit anak-anak ugi nggadahi papan wonten ing perjanjianing kawilujengan. Pasamuan ingkang kinasih, saderengipun kita menika nampeni sakramen bujana menika, sumangga kita sepisan malih ndadar diri pribadi mitrang kados mekaten. Ingkang kapisan, menapa kita ngakeni bilih kita dumunung ing kawontenan ingkang boten wilujeng, ananging awit saking sih rahmatipun Gusti Allah kita kawilujengaken lumantar pangorbananipun Gusti Yesus Kristus. Ingkang kaping kalih, menapa kita sagah kalayan temen nglampahi gesang enggal ing saklebeting pangrehipun Roh Suci. Ingkang kaping 3, menapa kita sagah nglampahi gesang kanthi sawetahing panuwun syukur ing saklebeting patunggilan minangka brayatipun Gusti Allah. Sumangga kita lumebet wonten ing wekdal menika. Wekdal ning cekap. Pasamuan ingkang kinasih, roti ingkang kita cuil-cuil menika dados pratandha patunggilan kita kalian sarinanipun Gusti Yesus Kristus. Semoga sami panjenengan tampi lan panjenengan dahar kanthi ngengeti lan pitados bilih sarinanipun Sang Kristus sampun kinurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge keluari kita saking dosa. Amin.
Awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake Kang Putra untang-anting supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan nanging duwenono urip langgeng. Pangantikane Gusti Yesus satemen-temene pituturku marang kowe dudu Nabi Musa kang maringi marang kowe roti kang saka ing swarga iku nanging ramaku kang maringi roti sejati kang saka swarga marang kowe kabeh. Pangantikane Gusti Yesus, aku iki roti panguripan sing sapa marani aku iku ora bakal luwe maneh sarta sing sapa pracaya marang aku iku ora bakal ngelak maneh. Aku iki roti panguripan. Leluhurmu padha mangan mana ana ing ora-ora sama, nanging wis padha mati. Iki roti kang tumurun saka ing swarga. Sing sapa mangan iku ora bakal mati. Aku iki roti kang urip, kang wis tumurun saka ing swarga. Menawa wong mangan roti iki bakal urip ing salawase. Wonten ingkang dereng kaladosan roti pambujangan. Wonten ingkang dereng kaladosan. Pasamuan ingkang kinasih, anggur wonten ing tuwung menika dados pratandha patunggilan kita kalian rahipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga sami panjenengan tampi lan panjenengan unjuk kanthi ngeketi lan pitados bilih rahipun Gusti Yesus Kristus sampun kawutahaken dados tebusan ingkang sampurna kangge keluarga kita saking dosa. Amin.
kagem peladosan anggur para lare menika inggih saking Ibu Eni kalian Ibu Romina. Dene ingkang ngersakaken unjukan pedhak ugi sampun kacawisaken. Sang Rama wis ngasihi aku, mangkono uga aku iya wis ngasihi kowe. Padha tetep dumunung ing singku iku. Menawa kowe netepi pepakon, mesti padha tetep dumunung ing singku. Padha kaya anggonku wis netepi dawuh ramaku, lan tetep dumunung ing sing. Aku iki wit anggur kang sejati. Sato ramaku iku kang among tani. Kowe wis padha resik awit saka pitutur kang diwulangake. Kowe tetep dumunung ing aku lan aku ing kowe. Padha kaya pang ora bisa metu woi saka awake dhewe menawa ora tetep dumunung ana ing wit anggur. Aku wit anggur lan kowe pang-pange. Sing sapa tetep dumunung ana ing aku lan aku ana ing dheweke iku kang metu wohe akeh. Menawa kowe padha tetep dumunung ana ing aku lan pituturku tetep dumunung ana ing kowe, padha nyuwuna apa wae kang kok karepake mesti katurutan. Gusti Yesus ngendika marang wong-wong, satemene pituturku marang kowe, napa kowe ora mangan daginge putrane manungsa lan ora ngombe getihé, mesti ora padha kadunungan urip. Sapa wong kang mangan dagingku lan ngombe getihku iku duweni urip langgeng, sarta aku kang bakal nangekake besok ing dina wekasaning jaman. Sebab dagingku iku pangan kang sejati lan getihku iku omben-omben kang sejati. Wong kang mangan dagingku lan ngombe getihku iku dadi tetep ana ing aku lan aku ana ing wong iku. Wonten ingkang dereng kaladosan anggur pambujanan.
Pasamuan ingkang kinasih sumangga kita cah syukur kalian luhuraken asmanipun Gusti ingkang sampun marengaken kita nderek sakramen bujana. Monggo kita ngucap ing sating manah kita mekaten. Duh nyawaku sasa puji marang Pangeran Yehuwa. Saisining batinku kabeh memuji marang asmane kang suci. Duh nyawaku sasa kalawan apa kang bejo. Lan aja lali marang saking kesayanane Sang Yehuwa. Panjenengane kang ngapura saking keluputanmu lan maluyake saking laramu. Ngentas uripmu saka ing kubur lan makutane kowe kalawan kadarman lan kawelasan. Kang margi kekarepanmu kalawan apa kang becik, temah kowe kak nomake maneh kaya manuk garuda. Pangeran Yehuwa iku ambek welas lan ambek asih, gedhe sabare lan luber sesutyane. Kaya dene bapa anggone duwe piwelas marang anak-anake. Ya kaya mangkono Yehuwa anggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengane. Mula saka iku aku arep tansah critakake kamulyaning Pangeran ing samengko tumeka ing salawase. Amin. Monggo kita tetep. Rama kasuwargan. Kepareng kawula sowan wonten ing ngarsa Paduka malih. Ngaturaken agenging panuwun syukur. Awit Paduka sampun kepareng kersa lan berkahi pangibadah menika. Kawula inggih sampun muji ngluhuraken asma Paduka. Kawula inggih sampun mirengaken dawuh Paduka. Kepara Paduka sampun maringaken latusan sakramen bujana murih pangrimating iman kapitadosan kawula. Nyegeraken kapitadosan kawula, ngiyataken badan kawula, kagem rasaken lan lajengaken gesang peparing Paduka. Lemekaten duh Gusti kados to timbalan Paduka supados kawula tansah nelakaken paseksi semanten ugi pelatusan. Mugi Roh Suci nyagetaken kawula sami netepi menapa ingkang dados timbalan Paduka menika. Salajengipun kawula inggih badhe mungkasi panggihan pangibadah wanci menika wangsul ing papan tunung kawula piyambak-piyambak ingkang tebih ingkang caket tansah Paduka jangkung lan Paduka ayomi. Kawula saged dumugi kanthi kebak ing kawilujengan kabingahan nerasaken pelatusan lan paseksi kawula. Paduka apuntenana sakedhing dosa lan kelepatan kawula ing satengahing kawula sami nderek ing satengahing pangibadah menika. Matur nuwun duh Gusti. Daya atur lan pandonga kawula unjukaken wonten ing setunggaling asma inggih Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti ngata kita supados saged mawujudaken paseksi lan pelatusan kangge sesami. Monggo kita sanggemi lumantar pepujen KPKA 8 gangsal kabegjan sejati sinarengan pisungsung bujana suci. Bersama ngaji
Pasamuan keaturan jumeneng mengkero saking papan pamujan menika samya netepi timbalan paseksi lan lelados kanthi trusing batos lan nampenana berkahipun Allah. Pangeran Yewah maringi berkah dhateng panjenengan. Pangeran Yewah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah nungkulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu sakmenika dumugi ning Maranatha. Amin.